kuku sing dupa kumelun ngening gantiasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sangat tangi kipi sangga sikane putra ya sang resikane putra kang hanjok saking wiyati Sawiko Syoko Bangsa Cahaya Musik langganing kalang yuang aklar pandan moncar tinon lera kekonang surem sorot telan iki Bapak Ibu sedaya keparno ing ngriki badhe hambuka pambukaning irama ugi malih minangka pambukaning kubyang swasana ing dalu kalenggan lan malih keparno kula ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Katur dumateng sedaya para rawuh kakung saha putri ingkang sampun jawab salam kula mugi Gusti tansah ganjar kabagas warasan katentreman tuwin kawilujengan Allahumma amin. Katentreman kawilujengan sose nugrahane Gusti mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedayan kula wonten ngarsanipun para sesepuh sapini sepuh ingkang sadu kinabekten sarta ingkang sinuyidan dening para pabrayan agung para rawuh sinedahan kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan tan kesupen para kadang muda tumaruna kang menika dadya kadang pramuladening pahargyan ing dalu kalenggahan ingkang sanget kula tresnani lan kula bangga-banggaken sinawung rasukur mangayun kang sampun kepareng sowan para kadang campur sari cahaya musik pangarsa dening Mas Jarno Melodi kang mijil saking bibis ngarum kedawung Sragen Asri kang sampun pareng nuhoni dawuh Bapak Mulya kan Ibu Warsini anggenipun binyabadi miwisuda putra kakungipun Sang Bagus Ahmad Saipul Anam kang sampun pareng Janatu Kromo Roro Ayu Kristina Novitasari dalu kalenggahan sinenggoyong kalian audio gandem marem RD Pro Audio kang nyoto geler suarane ugi JNS Multimedia gambari bening regane miring orang nganti adal miring streaming mas siap kakanthi para widyawati kang cacahipun 3 Bapak Ibu mbok menawi sedaya para rawuh dereng tepang pramila menika kula tepangaken setunggal moko setunggal ingkang liring kiwa kiambak menika Mbak Hesti kang mijil saking Gembol Keongan Gerobokan. Mangga Mbak, jumeneng mrika Mbak, ben ketok. Ada saka Gerobokan ya tanjake. Menika artis saking ibu kota Jakarta, Pak. Sering mlebet teng Indosiar. Nggih. Nggih. Putri kanggo kalih menika nggih pesinden kondang menika Mbak Surya kang mijil saking telatah Karangmalang Sragen Asri niki bapake nggih dalang mbae nggih dalang nganten nggih putri kang ketiga menika Mbak Titin menika nggih sinden internasional Pak Ibu
Dek wingi dijob teng Israel. Kon nyindani wong bedil-bedilan. Menika mijil saking Sambung Macan Sragen Asri. Tanuki nderek tepang Gladiwano kula paring nama Sang Ngadi Gareng. Mijil saking Dukuh Sumbermoyo Desa Kedeng Waduk Kecamatan Karangmalang Kabupaten Sragen Asri. Menika Kang Mas kula Mas Mangun MC mijil saking Bendungan Masaran Sragen. Was yo Sahaya musik yo.
neku ngatek. Tambah setunggal. Oh nggih, monggo. Seragenan galap seragenan. Oh nggih, seragenan. Monggo Nggih. digarap kapilut. Oh kapilut ngeten. Monggo nggih. direncangi salah setunggal. Nggih, Mbak Titin. Kula manut jenengan. Nggih, kapilut ngeten. Tan ugi wonten pamendutan saking bapak-bapak among rawuh. Ugi menika wonten pamendutan garap seragenan, mangke wonten salam kangen. Oh nggih, kangge tombo ngantuk. Wah, alhamdulillah mirsani cahaya musik mboten sah ngantuk. Saya dalu, saya gayeng, saya regeng makaten. Nggih. Kapilut sesarengan Mas kula Mas Son. Oke, Mas Garek. Rene Mas Mangun. Rene. Oh, oh, oh. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang tak endem sarta mikir ati tan bisa jenjem. Ayo Dek. Kaya ra bisa ngocati saben wajah tansah nggodha ati nanging aku wedi plongkong pungkasane tambahan lara tresno Nadyan adoh yen kadulu nanging saged sajrote atiku nggonku nandang tresno iki wis sinodra satremo ngampahi. Ngono lho. Hae ngono lho Mas. Hula sawah sapa ngendut datang omah hatiku wis kapilot saibu bunga rasaku lamun bisa jejagan sliramu. Asik. Senar aja ya, cahaya musik campur sari. Kalamun weruh sliramu batin iki
kula sawah sapa Sik. ngendut datang hatiku wis kapilo saeba bungah rasaku lakon bisa jajagatan sliramu. Inggih Mas Son ugi Mas Agus menika sedulur kula saking Rayan Pengkok luar biasa. Nggih iki kula tak nuhoni ingkang bapak-bapak among rawuh riyin tanugi mangke pamrentah saking Pak RT Surata saking Bundur nggih sampun pareng rawuh ugi badhe tumut-dontos wonten mangketen nggih dipun aturaken riyin pamendutan saking Bapak Among Rawuh sedaya menika wonten salam kangen para kadang. Ya nggih. Sesarengan cahaya musik campursanya Indonesia, RD Pro Audio juga JNS Multimedia. Oke. Garape kendang isor sik Jaipong. Nggih. Dedek Surya. Asik, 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 asik. Monggo sedaya kasuwun beksa monggo. Wekdalipun suka mari suka. Sesarengan cahaya musik campursanya Indonesia. Asik. Cahaya musik. Saben aku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan neng kedung ombok ayo gaul ora kena nakal. Pancen kudu tak akoni yen wong tresno ora kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Mas Agus nek nyawer ndang nyedak. Iya. Panyuwunku mring sliramu. Oh, lho. Sinarengan keluarga Ageng Cahaya Musik kasengkuyung lumantar para kadang RD Audio JNS Win no eta kaul saben aku nyawang fotomu
krungumu rasa kangen aku marang sliramu wul biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung ombo masuk Mbak Surya oh alah alah oh bocah pancen kudu tak akoni yen wong tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni lagu iki saya sing orjen. Ndak pripun? Heeh. Kisah pripun? Lagune Mas Gaplek. Korenge tambah ombo. Panyuwunku mring sliramu. Yo yo yo. Aku titip Gue manuwun nuwun jamu manggo lajeng malih Mas Sati. Ibu-ibu yang mau bergoyang, ayo. Bu-ibu semuanya, ayo. Cahaya musik bro. Monggo ibu-ibu sedaya maju mriki. Asik. Asik. Masuk Kang Mas. Sopo kae rek ngembang bakung saja awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem cahaya musik memang sip. Memang sip. Mongko setiaku hatiku kepengin lalati seliramu
Mulyana wonten Sidamulya Pengkok Kedawung. Dilajeng sakniki napa mengke? Sakniki. Mongko setiaku hatiku kepengin melatih seliramu yen bisa aku lila Atur nuwun Mas MC. orok bentolo. Monggo Mas BG puter. Dan juga semuanya goyangnya Mbak Titin. Asik. Asik, asik, asik. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golere neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan salah gubuk kae nyimpen watu nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cita wayah wengi nganti gagah dina kae Ndretek aku. Alon
alon-alon ndak tiba Pak De. Aja no las ya. Oke. Oke. Oh. Cadatan sajrone Cadatan luntur saya merhati Aku kowe dadi garwa Gubuk asmara Sasaran cahaya musik campur sari Indonesia. RD Pro Audio. Mas Agus. JNS Multimedia. Masuk yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo lereng Senggol-senggolan ciwit-ciwitan Tulisan warna abang tanda isi prawan gubuk kae nyimpen nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebakrito wayah wengi nganti kakak dino hae aku Cadatan sajrone ati Cadatan luntur saya merhati Aku kowe dadi garwa margalarene gubuk asmara Monggo Pak MC. Sasaran cahaya musik campur sari Indonesia. RD Pro Audio. JNS Multimedia. Asik. Asik. Yo, yo, yo. Kurang apa aku iki dadi wong liya. Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tantu
milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelan ing rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone ola bali agawe kelaning rasa tresno sliramu ra bisa njogo cahaya musik ora apa aku iki dadi wong priya ora apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tato ora bisa ditambani wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo matur nuwun